Lho kok gak nganggo masker? Lali. Lho kok piye ta? Dianjurke pemerintah nganggo masker. Ajek wisuh. Ngadoi keramaian. Ora angger leren. Pos sampean-sampean ki retin nek kene iki tempat wis mesti aman, ra kena corona. Terus sampean mau yuk tangan anggar demek, terus mau gue demek rai, lu ngeniku lu, lo. Yo es bas purane, mana jaga jarak anda kono?